Lah lah moh, Gah elek nek Pripun? ngono. Lah pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Ganjel apa-apa ngono ae. lah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, tike ganjel ngene nimburi ngono. Ya ora. masa enek blangkono kena nggo dangir. Aduh. Ate kaya makureng. Ayo. Ah, ganjel iki ae. Nah. Lah. Ya ya ya. Padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, Cepat. Oh, alah. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Nika iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, sesuai itu. Wis, lah. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusun nggih. Lah, rada dingono saiki. Kita tae rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya lagi roh